tahun sewidak sejak ora. Malah kayak blekungan dhewe kowe ora. Leres niku Mbak Lisa sing bener nggih 600 widak 6 mboten sah dibasake. Lanjut. Enem atus sewidak enem. Nah, pinter. Kula dongakaken lan kula puji-puji lan kula bangga-aken. Ora ana bangga ki wong dicekel terus ngene iki bangga. Apa? Gimana? Terus gerak. Pola ngene iki bangga. Membanggakan yang saya banggakan. Lah ya banggakan. Mas, lek kula ngimpi-ngimpi petang tahun kepungkur lagi sowan mulih mriki. Oh, riyen pun nate. Nggih, hari jadi keletan pandemi, keletan blong. Blong. Tegese mboten ringgitan. Nggih. Terus enten ringgitan nggih mboten diundang. Ning alhamdulillah sapa sing telaten ya bakal kerejeken. Nggih. Buktine sakniki kula nggih titimbali mriki. Pancen nuwun sewu para pepunden ingkang ngasta bawat adil wonten ing Kabupaten Ngawi menika sangat merata. Tegese ngeten Mas Gareng. Pripun? Ingkang dipun tampilaken menika mboten namung dalang-dalang utawi seniman pelawak saking Jaban Rangkah di luar Kabupaten Ngawi, namun juga selalu mengangkat ya kuwi kekuatan lan uga prestasine piyai Ngawi, seniman-seniwati, dalang-dalang cilik Ngawi itu sangat hebat. Ngono kuwi. Pancen berarti Ngawi karakternya kuat karena budaya itu cermin dari karakter suatu masyarakat di daerah. Leres. Wong putrane Pak Antok kuwi, Pak Babu kuwi panjenengane kuwi ya kagungan putra sing asmane Mas Dio, kelas 5 SD ya dadi dalang. Wah, kula pujiaken dados dalang kondang Pak, boten sanagap dalang liya-liya, cukup putrane mawon. Denggelmu ya pujimu elek. Lah aku mangan apa? Ora. Lho kuwi urusanmu sing penting ngangge gareng lho, Pak. Siap, mangke gareng saking Palur, Karanganyar. Ya, ora payu jira, payu kabeh. Aku kuwi saking sumengko, saking senengku tak budali gasik aku wis. Nggih. Semarang kene iki yen ditempuh lewat jalan tol Kak. Wong Kowe iki wong lawas ketoke katrok men to. Ngapa to? Jalan tol. Lah sing ketok katrok iku kowe. Kok iso? Tulisane apa? TOL. Diwaca Tol. tol. Lah iya. Ning kaprahe umume nyebute jalan tol. Lah saiki yen kaprah apa sebabe jalan tulisane tol kok diwaca tol? Lah ya kuwi to. Nah, walah kowe marai pemikiranmu cupet kok. Sik yen kowe iso merdekke tol, TOL tegese piye? Tol kuwi iki sing jelas ya. Nggih. Kuwi tanpa prapatan. Ya ora? Iya ora nek critane tol nganggo prapatan. Bener apa ora? Ya bener. Bener kok protes. Angele ora. Ora entuk dienggo Car Free Day. Modar kowe ning ngono Car Free Day. Heeh ya. Lokete akeh sing buka gur siji. Mula kemacetan biasane ning loket kuwi ning saiki wis tertib kabeh wis dibuka bahkan ada loket cadangan. Ning sejatine kenapa tol kok diwaca tol? Kuwi dijingkuk saka basa Arab ning surat Al-Fatihah. Nggih Pak Haji, ngoten nggih Pak Haji. Lho, lah kowe ora ngerti. Kae kowe tau maca Al-Fatihah ra? Kae ono ayate sing berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Kowe iki ketoke kaji sing kok apalne ya pas tol kuwi tok. Tak apalke mergo penting. Tol kuwi jalan yang lurus. Wong urip kudu lumaku ana dalan sing lurus ora kena nerak aturan. Oh, ngono. Mula tak apalke mula selama saya hidup saya jangan sampai nerjang aturan agama lan negara. Uripku adem tentrem. Oh, ngono. Ora nerjang aturan agama karo negara. Ya, aku nekseni piyai Ngawi nekseni lho. Iya. Bar iki kowe mesti apa kuwi joget terus bareng karo sinden nembang. Yen nganti tanganmu mak-mek ya to. Yen kuwi ora nerak aturan kuwi hobi, Mas. Malah. Hobi kok diseneni. Lah
Wong jenenge iki aku arep crita lho iki. Piye ceritamu? Iki perjalanan saka Semarang tekan Ngawi iki. Ngawi. Aku rene iki diundang Ngawi. Nek kene iki ora teko dhewe diundang, ku tegese diau tak ngalah wae. Mlebu jalan tol weteng luwe kepengin sate metu saka tol ning jalan Kutha Entuk Pitu. Apa kuwi? Kutha Entuk Pitu kowe ora tau piknik kok. Semarang tumuju kene iki mesti ngliwati Kutha Entuk Pitu. Kutha Entuk Pitu. Kowe ngerti lah Semarang? Heeh. Yen arah rene terus ngliwati Salatiga. Lah iya salah telu lah Entuk Pitu. Angel men to ki bocah iki. Aku iso asam lambung musuh awakmu iki ora. Lah wong kowe iki jak pinter ame matematika sithik kowe kok bingung. Ngono. Guru arep muni Salatiga entuk 7 to ta ora. Loh, lah ya iki pancen gaweanku kuwi. Oh iya, heeh. Menggawe buderke dalang iki gaweanku. Terus piye? Ya mangan sate bablas tekan ki alhamdulillah lho Mas. Piye? Alhamdulillah tole mundak. Tol mundak kok malah alhamdulillah. Loh, disyukuri karena pendapatan dari tol sebagian untuk membangun wilayah Indonesia. Oh, ngono. Loh, iki sing bingung bengi iki aku ki biasanya nerjemahke. Bareng ulang tahun ning Ngawi kok triple six iki sing bingung aku. 666. Ning ya kurang akal apa iki sing diarani ya kecanggihan manusia dituntut tut jamane. Nut jaman kelakone. Nut jaman kelakone. Tatut ora ya. Nut jaman kelakone. Nut ki lho, nut gamelan ki lho, nut. Kuwi notasi. Lah iki padha wae ki lho. Nuting jaman kelakone. Yen ora bisa nerjemahke ulang tahun yang ke-666 aja gareng. Wes. Lah ngopo masih tak go makani anak bojo kuwi iki? Lho, iki tantangan kanggo jenengan. Oke. Ki 6 sing pertama. 6 pertama. 6 kuwi saka cekakan kalimat nampak kemajuan pembangunan di semua lini. Ya ra? Betul. Ya ra? Ya ra? Iya bener. Sing banter to yang ngakoni wong pinter sing banter. Iya cerot. Iya. Lah kowe ora banter kok cerit. Terus 6 yang kedua. 6 unsur Forkopindo semuanya berperan dalam kemajuan pembangunan Ngawi. Ramudeng nggih, Forkopindo ki apa Ramudeng? Forkopimda. Ayo ya padha endah karo do kari motol karo tul ora mbok salahke. Ya wis, Ayo, kuwi apa wae 6, ngerti ra? Ora ngerti. Bapak Bupati, Bapak Wakil sak jajarane kuwi siji. Heeh. Bapak Ketua DPRD sak jajarane loro. Bapak Kapolres sak jajarane, Bapak Dandim sak jajarane. Bapak Kepala Kehakiman sak jajarane lan Kejaksaan sak jajarane. Pek apal men awakmu. Lho aku ki mantan bupati batal kok. Lagi mantan ki lho, wis dibatal. Mantan ki wis kelakon ya. Wis kelakon, calon. Nah, kuwi 6 yang kedua. Lah yang terpenting apa to sing dibangun ning Ngawi? Yang dibangun di Ngawi 6W. Apakah itu? W pertama waras. 2 wareg. 3 Wisma. 4 Wastro. 5 Wasis. 6 Wirid. 6 ya ki mau ya. Ya. Oh, perkara angka iki lho, Bandar Togel. Wis ora oleh ya saiki. Lho aku ya pancen ora tau pasang, Mas. Alhamdulillah wis tobat. Lho ora ya ganti bandar mau. Oh iya. Malah ora. Lho iki tegese waras ki kesehatan. Nggih. Wareg kuwi dibangun bidang pangan. Terus wisma ki perumahan infrastruktur. Betul. Lajeng wastro ki sandangan. Terus ingkang kaping pira ki mau? 5. Kuwi 5 kuwi wasis pendidikan. Ewadene ingkang kaping 6 wirid kuwi bab agama kene ya digulawentah. Komplit Mas Gareng, komplit temenanan. Wong nyatane ya panjenengane Bapak Bupati mau wis paring dawuh. Bocah-bocah sing berprestasi nyatane ya diparingi wujude beasiswa kaya ngono kuwi.
Ora kurang saka 2 miliar kuwi mau malahan. Ayo. Lah iya lah wong iki mau lagi doa maksrit-srit ngono wae. Untuk saweran lho. Bocah-bocah mau ya. Heeh. Cah 11. Heeh. Lah kowe ngopo? Lho, lah kowe njaluk doa apa? Ora tegese bocah 11 mau lak diparing. Ku yo karepku kaya cah cilik-cilik mau lho. Kowe aja ngisin-ngisini. Aku karo kowe kan partner. Lho, Boleh nganti njaluk karo Pak Bupati ya aku isin, aku kancamu. Lho, ayen perkara doa ya pinter aku wong kowe isone wong adina dunia kasana wa fil akhirati kasana. Bagi nada banar tok. Wayang kok iso ndongane iki sing jenenge rejeki. Nggih. Dadi bocah cilik-cilik bengi iki ya keduman rejeki dalam rangka HUT Ngawi kang kaping 626. Lah Ngawi dhewe, Mas. Nggih. Ngawi dhewe tak sesuaikan pada malam hari ini N. Kuwi nama bupatinya Bapak Haji Oni, wakilnya Bapak Dwi. Iya, Pak Anto. Pak Anto. Terus G. guyub rukun masyarakate. A. Alhamdulillah bengi iki mengeti ulang taune kang kaping 606 tahun. W. W wayangan hiburane kanthi dalang Ki Cahya Kuntadi. Terakhir I. Iki bengi ya ana garenge saka Semarang. Kowe nek mesti katut gumun aku. Wis dianggarke kok ora katut. Tak jagake nggo lebon kendaraan kok. Sik, lek Ngawi iki mau ya, kowe mesti kok pikir saka ngomah, wis kok persiapke. Saiki aku arep takon. Asmane Pak Bupati lak nuwun sewu Bapak Haji Oni Anwar Harsono. Ning ana medsos ning IG kuwi Mas Oni, tegese ONY. Apakah penjabaran dari ONY? O. Kok sik to nganggo mikir wow. Lho kudu cepat cerdas Iki asmane bupati lho. Ha iya, Ya resikone gedhe iki. Konsekuensine piye? O. Orang nomor 1 di Kabupaten Ngawi, ya ora? Betul. Benjenengane beliau. Ya ora? Iya, iya. Sing banter to yen bener ora banter. Wong lagi entuk siji wis kemplelet ora. Yang kedua N. N kuwi niat hatinya yang paling dalam membangun Ngawi dan mensejahterakan masyarakatnya. Ampun dikeploki riyen Pak dereng rampung, ndak saya kemplelet gareng mangke. Y. Nun sewu lho iki. Y kuwi yakin modal beliau. Segala sesuatu pekerjaan kalau dilakukan dengan keyakinan yang sepenuh hati akan terlaksana dengan baik dan benar. Sik aja guyu sik. Sik Pak Oni legane ning ndi? Heeh. Urung rampung. Bapak Oni mesti dibantu oleh Bapak Wakil Bupati. Gaule asmane iki Mas Anto. A. Apa jenenge? Jenenge piye? Jenenge Dwi kok diundang Anto. Oh, kowe pengen ngono. Ya wis. Persuku berarti. Per huruf lho wong pinter iki per huruf. Wah, iya dawa lho iki. Dwi ngono wae kok dawa. Oh, D W I to. Iya. Lah Riyantone? Rianto apa melu to bengi iki? Kowe iki goblok. Pak Wakil Bupati asmane iki Pak Dwi Rianto Jatmiko. Lho kok sik lho wong Pak Bupati mau Pak Oni kok saiki wakile ya Pak Dwi ngono wae. Oh, sing cekak kowe. Ya wis aku manut awakmu. Golek ngirit gareng kita iki ora. Ayo. Tole muda. D. Ayo ndang. D kuwi dadi wakile Pak Oni jabatane, ya ora? Betul. Ya ora? W. W kuwi wasis piyayine. Wasis kuwi pinter. E insyaallah bisa Insyaallah bisa mengemban amanah masyarakat dengan baik dan benar. Apik. Aku titip siji entuk ora? Apa? Bojoku. Sapa? Men seneng bojoku. Sapa? Sukesi.
Sitok ereng, sitok ae ora. Persuku kata ya. Persuku. Susah hatine di bojo bagus. Yo jare kok nerjemahke. Yo sing apik ngono. Lah iki yo apik. Loh, lho apa ya ora apik? Lah iso susah hatine duwe bojo dalang lah wis ngelek-elek aku to wisan. Ora dalang bagus, bagus. Heh? Duwe bojo wong bagus susah hati. Oh ya. Mergo ragate akeh. Kowe lak nganggo skincare bareng. Saya ngerti kowe. Piye wae. Kowe cuci mulut, cuci muka bola-bali kok. Malah mangan cuci mulut ora. Susah iki mergo makan biaya iki lho kowe. Heeh. Susah piye mau? Susah atine mergo duwe bojo bagus. Iya. Rupane. Ke. Ketok yen gedhe jemburune. Betul. Ayo. Si Terakhir sih. siap menjadi istri kedua. Kalau dibilani karo ibu-ibu lho. Nyuwun sewu. Sampean seneng kono seneng. Ning enek sing ora trima. Mak-mak iki bolo aku, nggih to? Oh, bapak-bapak ora trima lho. Mak ya mesti ora trima wong ora tak kirimi kok. Saya kaya transfer ae. Gak boleh. Oh, cocok jenenge bojone barang kowe ngerti bar iki aku ora dikeki rokok lho karo bojomu. Ya urusanmu mau ora ngelem malah ngelek-elek kok ya ora. Ya piye? Aku ki ora ngelek-elek. Esi ki dielek-elek kok ngopo tetep apik, becik mergo aku ngerti bibit kawite. Wiwit isih bocah sing ngomong ya aku. Alah, ngono ya. Lho takonono ki urung iso ngadeg ki lho. Sing ngedeke sapa rumangsane? Awakmu to? Loh, ya wong tuane kok aku. Tak kira awakmu ora. Oh, Tak golekne kanca Mas Gareng. Sapa? Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wah, ini juga sangat dinanti-nanti oleh warga masyarakat Kabupaten Ngawi. Coba kaya apa? Dikormati cublak-cublak suweng. Yo, dados Mandanggara. Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu Mak Cangi, Mak Limbo, Pak Cahyo Kuntadi ingkang minulya lan sedaya mawon para warga ingkang tumplek-blek rawuh wonten alun-alun Merdeka menika lan sedaya ingkang rawuh para ingkang kula hormati, kula ngaturaken wilujeng dalu. Mas aku izin ya Mas. Nyandi. Aku ngrungokke suarane cah iki blet pipis. Bocah iki kok pilek ora mari-mari to iki. Lah iki pancen bocah iki asline saka Sulawesi kok. Iki gelem nyandang Jawa, gelem nyindane alhamdulillah. Mula yen enek tembunge Mbak Elisa sing kleru, sampean piyai sepuh wajib sing benerke ngono. Oh iya. Janten lho Pak De. Hah? Menawi kula wonten ketal-ketul atur, Apa? kan menawi kula wonten ketal-ketul atur, Kedal-kedul. nggih. Tembung kedal-kedul ki. Kita kidul. Ya itu. Kital-kidul ora kedal-kedul. Kital-ketul atu. Kital-kidule ngatur. Nggih. Kula nyuwun pangapunten lan nyuwun dipernahkake. Nyuwun dipernahkake. Ya. Panjenengan sing wis senior, wis rada tuwa, rada mernahke stetek, mboko stetek ngono lho. Nek aku nggon ngomong ki salah. Ngerti anatomi tubuh ora? Waduh. Sethithik mboko sethithik ora setetek mboko setetek. Maksudku ya sedikit demi sedikit. Sethithik mboko sethithik, Iya. sedikit demi sedikit. Iya, Pak Dik. Nah, dadi ora apa-apa. Ana klerumu aku sing benerke wong gandeng kowe iki ya dudu cah tanah Jawa deres utawa cah Jawa asli. Injih. Yen ana klerumu ya ora masalah. Sing penting kowe tetep belajar. Iya, mau Pak Dek kan mangkat sekotol toh. Aku ya sekotol. Suwi-suwi marai mengkirik to reng ngomongane reng.
Tol. Iya. Tol ora nganggo H. Aku gak pakai H. Ketoke pancen sing rada suda rungon sih. Aku bilang TOL. Lah ya tol. Yo. Ah. Kan jenengan saka dalane, dalan tol. Nek aku sing Oh, tol iki Sulawesi. genah reti to. Ha, mlebune Sulawesi ngendi tol? Sulawesi Tengah. Kuwi kabupaten apa kota utawa Ya kabupaten daerah kuwi nggon pinggiran, nggon banyu. pantai? Lah ya pantai iki isine apa? Lah, Ya ora banyu tok, ya ana praune barang kok. Ya anu, toli-toli, desane. Keh daerah mriko nek sing bapake. Heeh. Nek ibuke beda neh. Ya ora toli-toli. Ora. Ngendi? Saka Lambelu. Lah lambemu dhewe kuwi kok. Kuwi wilayah Wireng, Lambelu wilayah. Lambeku kok. Ono to wilayah. Iki nggo gedhekke awak lho, kok lambeke. Ora aku ora metu saka kono ya, Pak De. Masa aku metu saka kono ya ora sedeng. Ra sedeng. Sedeng kok Kanggo sedeng. tembokku aku metune. Sedeng ora sedeng. Ya, sedang. Anu lambe apa mau jenenge? Lambelu. Lambelu kuwi nama Ya. suatu daerah di Sulawesi. Ya, Dadi jadi bapak carane sekontol. Palu lewat Bon Kopi, lewat Doboli. Hah? Kok dadak. Wah, aku ora tahu. Aku omong prasaja ora tahu doboli aku. Wah, Pak De ki sesuk ki nek ngopi sing gentel, nek dolan sing adol. Kentel. Basa kowe Mas aku. Ora tensiku awakmu wae. Iki apike lek karo awakmu. Awakmu. Iki ya sak jam Elisa mong terus. Susu awak. Tenang, sabar. Aku tenang ora ngerti-ngertiku tenong. Wah, kowe iki iso iki lho nyambut gawe sewengi iso stroke lho ngene iki. Lah ngopo kok setro? Lho, yen pawaan rupa ki Entuk ya. entuk nglawuhi. Nglawuhi. Apa nglawuhi tegesnya apa? Yo iso gelar, iso gulung. Nglawuhi ki enak disawang. Heeh. Sedep. Enggak, lawuh itu bangsane pitik, dodol, tepong itu lawuh. Terus aku mbok padake apa? Bener, Mbak, bener. Mbok pangan aku. Mudiar kowe. Arep dahar Pak Haji? Ayo. Adeng dahar panjenengan Pak Haji. Jawab, Reng, aja meneng ae. Rawane bareng nesu mekroke. Apa sing mekrok opone? Lho aku salah siji mbok uring-uring wong kowe salah terus ora tak apa-apake lho. Oh, kula mboten nguring-nguring sakniki niku jenenge tanya. Nek rareti takon kuwi sing bener kan niku. Iya, dadine aku nek misale ora genah ora kok njuk bablas terus ning aku tanglet. Apa? Tanglet nyuwun pirsa. Oh, tanglet nyuwun pirsa. Nah. Wah, jane wis Apa wis? anu apa nganune iki Wis dalan, bahasane San. sakeh. Ya. Kosakatane wis akeh. Akeh ning ora cetha. Lah, iki ngene, ben cetha, engko tulung dibenerke. Mbak Elisa, aku Nggih. nyuwun. Inilah dalam rangka hari jadi Kabupaten Ngawi yang Nggih. ke-666. Nggih. Monggo jenengan basa Jawa mlipis ngaturaken Oh, sugeng. ngaten. Engko yen enek Oh, klerune mboten nggak masalah. apa-apa. Nggih, nggih. Enggak apa-apa beneran. Nggih. Saiso-isoku. Sak-iso-isone mboten napa-napa. Pokoke engko malah saya salah, kula malah saya seneng. Mergo niku gareng saya mumet niku mangke. Ayo. Nggih. Nggih. Engkang baken kawula nggih nami kula Elisa Orcarus Alaso. Top terus. Ajeng derek mangayu bagyo anggenipun Ngawi ramah menika kagungan hajat inggih menika ambal warso kaping enem ka 600 enem doso enem Tidurke. Wong kleru kok nyenges. Nemat. penting kendel sing penting kendel Kendel kok kendel. Wah, lagi dibenake angkane wis kendel iki. piye Ingkang kaping enem 666. Ora 6 dosa. sewidak seko ngendi Malah nyeneni iki, Mas.
Sing bener saiki nek bar sedoso 10 dosa itu kali dosa enem dosa. Engko terus dosa muka. Wah dikandani wong 666. Yen 60 ki ora kanggo dosa ning wis karan sewidak. Sewidak kuwi sejatine wis cedhak. Oh, mula diarani sewidak aja dilih. Padahal umure piro? Aku ya wis kurang setahun sewidak sejak ora. Malah gawe blekungan dhewe kowe ora. Leres niku Mbak Lisa sing bener nggih 606 mboten usah dibasake. Lanjut. Enem atus sewidak enem. Nah, pinter. Kula dongakaken lan kula puji-puji lan kula bangga-aken. Ora ana bangga ki wong dicekel terus ngene iki bangga. Apa? Gimana? Terus gerak pola ngene iki bangga. Membanggakan yang saya banggakan. Lah ya banggakan. Ya apa jawane kuwi Indonesia, Lek? Ya banggakan. Ngene lho, ingkang kula tresnani, ngono cekap sampun. Wong dibanggake. Ya poin itu saya banggakan. Banggakan ki bahasa Jawane apa? Apa ayo? Banggaken. Lah, kandhane ya. Awake dhewe wong Jawa asli malah goblok ya Reng Malian. Mangsaku karo virus iki landhep iki. Ingkang kula bangga-aken Ya, yen ben. menika setunggal ngawi nika kagungan setunggal ramah niku ingkang paling penting. Penting ya penting, ora pentung. Nggih. Penting. Weh. Penting iki napa ya basa Jawane? Ojo penting. Apa? Kuwi gawean lawas penting kuwi. Penting. Wigati. Ingkang paling wigati. Betul. Ramah. Ingkang kaping kalih inggih menika petani. Petani. Petani iki gambar pulo kae peta. Petani enggak aku pernah tahu kata petani. Petani itu cari tumo. Heeh. Tumone gareng, ya. Petan. Ayo gaene didis. Jadi itu kesuburan dan yang paling dibanggakan menika inggih menika pari hasil bumi saka masyarakat Ngawi sing dinikmati sama wong sak Indonesia. Betul. Nek pancen isih ana panggonan sing dianggep isih durung duwe det utawa dene miskin ora masalah, sing penting duwe ramah. Apa to sing manfaate ramah reti ra Pak Dik? Apa? Manfaate ramah gampang. Nek awak dhewe ra det, garek takon tanggane. Bu, kowe jangan apa? Nah. Kene njaluk, jangan bayem, kene aku njaluk. Ah ning pasar barang. Bu, iki aku tak nganu ya nempil dhisik brambang, bawang, bayem, lombok karo wortel kabeh nempel sik ya tak bayar sesuk. Kuwi adalah fungsi keramahan. Kuwi ora ramah, kuwi ngrekes. Ngemis ora ramah. Lah, itu tuh penting loh Pak Desa iki bayangno. Uang nek ora mementingkan keramahan kaya aku misalnya, anak muda zaman sekarang. Sing penting nyambut gawe umur 25. Kerja. Tekan umur 45. Aku wis sukses, aku iso pensiun dini. Betul. Tapi terus aku arep ngopo? Pas zaman aku umur selawe aku ora tau layat, ora tau menyang nek ana pernikahan, ora tau awor tanggane nek ana bot repot. Ha ambasan umur 60 aku ora duwe kanca, arep ngopo tingak-tingu. Ha. Betul. Bener toh? Betul iki. Kuwi nek wong mementingkan pekerjaan, tapi nek awak dhewe ket umur selawe awak dhewe awor tanggane, ramah tamah, ngerti bot repote tanggane, kancane butuh apa direwangi. Sesuk umur 60 nek ana apa-apane, aduh Bu iki aku encok. Apa ngalapor Pak RT? Diterke langsung ning rumah sakit. Monggo Bu kula terke ya, kuwi fungsi keramah tamahan. Iki lagi. Jos, lagi pancen kandidat dokter kok calon dokter. Iki omongane dokter ya iki. Yen ki mau sing pertama mau mahasiswa anyaran mau. Ya bener. lah. Iki bener, keramahan itu penting karena cari orang pintar, golek wong pinter akeh, golek wong sugih akeh, golek wong pangkat akeh. Sing arang-arang kuwi golek wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Benar, kuwi hebate Ngawi sing duwe ramah tamah nomor 1 sak Indonesia. Betul.
Nah, niki ngeten, Mas Gareng kalih Mbak Elisa kalih guyon nggih kalih nembang. Ngoten nggih? Nggih. Cocok. Kula wacane rumiyin, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi rombongan. Nah, mugi-mugi Bapak Dalang sak rombongan pinaringan kesehatan saha rejeki ingkang barokah. Amin. Dipun paringi umur panjang. Amin. Serat menika saking kula Bapak Suwarna, grup Blantik Dadung. Wonten ing Ngawi, dalu menika kula badhe nyuwun gending setunggal pepeling angka kalih kelinci ucul. Matur nuwun Bapak Dalang saking kula Pak Suwarna. Nggih, menika. Iki sampean waca Mbak Elisa. Kula sik baca. Iki dulu. Wah, nggih saged lek jenengan iki. Nggih. Nggih. Kepada Kok kepadak? Kepada kok kepadak? Oh ya, kepada Pak Dalang Cahyo Kuntadi. Kula sponsor ayam panggang Sido Laju atas nama Pak Ari Pom. Nyuwun gending sigrak-sigrak nggih, Pak. Nggih. Kok ana ngonone ya. Setunggal eling-eling Banyumasan. Pokok men Bu Kesi engkang nembang, Mbak Tuti engkang bekso. Weh, apal nggih kalih member-member Madangkara original. Member ya apa to? Member. Oh, member. Member. Dua, langgam ulo tampar Mbak Umi. Kula paringi ayam 5 kardus kagem Pak Cahyo. 2 kardus sing 3 nggo Mbak Tuti. Terus Mbak Elisa dan kawan-kawan matur suwun. Gareng di gareng ora nek to gareng? Ora neng. Neng nek 3 dibagi sinden cacah 9 ki entuk. Ya kok dibagi-bagi ora ketanggon ceker. Iki sirah, dodo menthok, suwiwi, ceker. Iku tekan kene telek. Ojo to ora malah telek. Lho, pira ya ora cukup. Ya matur nuwun, Pak, paringanipun. Nggih, nggih. Ugi wonten cobi bugesi wau sing saking sinten Pak Harnoto wau kalian ngundak malah kesingsal kali Pak Lurah Haryanto Kewadungan wau bugesi. Inggih, menika Bapak Lurah Haryanto Kewadungan, Pak Cahyo. Nggih. Ngersakaken tembang monggo nderek. Menawi kepareng ken mromosekaken bilih mengke tanggal 2 September mapan wonten dalemipun Pak Haryanto wayangan Ki Cahya Kuntadi bintang tamu Niken Salindri. Hebat niki Pak Haryanto. Gareng mboten nderek. Mangke kula usulke Niken Salindri kalih jenengan Mbak Elisa. Kula usulke mangke. Kula nggih. Aku ora melu. Aku ora diusulke. Gareng mriki pun enten kathah mriki. Muga-muga dandres. Dungane elek. Aku ora dijak. Ngono wong nganggur ora dijak. Isine ta Bu Kesi Pak Harnoto piye? Saking Tenggarong menika. Pak Harnoto ingkang sampun nate nimbali panjenengan. Menika sampun kepareng ngersakaken lagu sembarang lagune sing penting gayeng Pak Dalang. Sembarang iki sing aran sapa? Sembarang tegese manut kene ngono lho. Oh, manut kene. Kelinci ucul Mbak Lisa. Ayo iki luwih dhisik jenengan sing ngaturake. Pepeling rumiyin. Apa Pepeling rumiyin no. Kelinci ucul riyen, nggih, nggih, kelinci apa ucul. cetha kaya ngene kok nembang. Aja ngenyek. Giri lusi jalma tan kena kinira. Lek omong pancen ya ting pecotone lek nembang, wuh, kowe ra kedanan pengen roh wujudmu aku. Oh, giri iki ora lusi, giri iki bis lho. Oh iya. Niki nggih bawa. Bawa dikunditin. Tapi bawanya gula sulihi yang lain boleh. Bebas, monggo. Ya, dandang gula Malangan ya. Wah, Malangan nggih. Wah, ngesake. Napa kok? Uripe Malang kok dandang gula. Ya sesuk ganti mujur. Heeh. Maksudnya gagrak Malang Oh, gagrak Malang. Nggih. Ayam cemang kang mubelnya putih. Iki luar biasa ya. Elok tenan Ngomong ora cetha lho, bareng nembang kok cetha ki. Nah, Iki iya. laire ning tengah gamelan bocah iki. Ora ya.
Lahir di Palu. Oh, lahir di Palu ya Heeh, di Palu. Piye ampuh ra? Apik. Bareng wis nembang gareng bungkam 1000 bahasa deh. Ayo. Piye, Pakde? Ora mantra-mantra yen iki bocah Sulawesi. Lah iya to. Wis ayu, pawan apik, swara becik. Dokter. Oh, tewe Doro. Oh, lah ya calon dokter. Ya. Tapi kok urung duwe bojo. Ya mek nowo ento wong Ngawi kene. Oh, mbok menawa jodohmu Piyayi Ngawi ya. Ya menawa. Menawa kok menawa. Awake dhewe aku wong Solo, sampean wong Semarang. Ya to, luwih cedhak ning Malang to iki Sulawesi ya. Iki iso Malangan awake dhewe ra iso to Malang iki. Ya muga-muga uripku ora Malang wae. Lah iya. Tapi luar biasa karena karep mau ditimbangi karo keyakinan akhirnya bisa. Ya, ora yakin kudu sreget. Karep diimbangi karo sreget. Sregep. Ya. Sregep. Nggih, Pakde. Sregep. Ayo, oke. Lah kaya ngene suarane apik, pinter tur ya ayu. Calon dokter. Ora payu rabi. Aku wis sumpah sakjroning ati, lek ora payu-payu tak tampa, wis to. Tak tampa dadi kru Madangkara, ngono lho maksude. Duh. Omonganmu karo atimu ora padha. Monggo diaturake Klinci Ucul Mbak Elisa. Yo. Ngepengi. Sampun Pak Jaya Pakde Kareng, matur sing panuwun. Ajeng tepundi, Mbak? Nang ndi kowe? Kowe arep napa? Kowe arep derep apa piye?
Boten yo lenggah. Manut komandan. Komandan kan urung merintah jangan sampai pergi dari tempat. Mbak Lisa. Pun saya napa dereng? Boten kula mboten nonton saya. Lek saya istirahat mboten napa-napa. Komandan malam hari ini manut kalih jenengan ya. Aja percaya kalih lambene gareng, nggih ta? Sak penake mawon. Nggih, kula nderek Pak Dalang. Nderek kula nggih. Ate uko malam kok ning dinggon iki wong lanang karo wong ayu tetep diperintah istirahat. Barang kono ana wong wedok ayu langsung saya. Nakoni saya mak kaping-kaping. Lho iya no, sampeyan lek piyai Jawa terus karo aku wis akrab. Lak Mbelisa iki lek pendatang ya to. Aja nganti atine digawe cuwa, digawe gelo. Men seneng lek nganti mutung ora seneng karo budayane awake dhewe melu cilaka lho, ngono kuwi. Heeh, wis kono, enggak. Kok ngono sih sampeyan? Apa kowe komandane nang kene? Kok ngongkon lungguh? Lah aku lha manut kowe jare mbok kon istirahat. Apa sing aku ngongkon aku nari iki sik kok ya. Nggih, sajatosipun kula niku remen menawi caket panjenengan. Sami kula nggih ngoten. Nanging kula nggih kemutan. Bener ya, ingat itu kemutan ya. Dulu saya di sini waktu ulang tahun Ngawi ke-661 sama Pak Seno Nugroho waktu itu belum jadi bintang tamu. Jenengan. Bintang tamunya adalah Abah Kirun. Nah, di situ memang Pak Seno memberikan ruang untuk sinden-sinden bisa tampil ke depan. Dadi iso berekspresi, iso ngetokke keahliane, dadi muncul kaya aku saiki. Dadi aku yo pengen konco-konco sinden. Dadi malam hari ini pertama jenengan menjadi bintang tamu di wayangan Ngawi nggih. Ya, bintang tamu di sini. Tapi kalau tampil di sini ini udah pernah 5 tahun yang lalu. Hari jadi kan ini baru ini jenengan jadi bintang. Artinya bintangnya 2. Aku juga bintang, kamu juga bintang. Nah, kae garenge kayak bintang 7 ya. Bintang 7. Obat sakit kepala. Nggih, Mbak Umi Habibah. Nggih, kae iki coba. Lunggone. Enggak usah sewot sih, Pak Dek. Semangat ya. Kuat toh? Cek kuat ngadeg ora ngono. Kuat ngadeg ora ngono lho. Oh, mingsi. Mingsi. Katane. Ku tak tang Umi Habibah Ponorogo. Yo. Lah iki asli Jawa Tulen. Ora usah mbok kandhani. Heeh. Aku janean kepethuk cah iki jane ibu. Cah iki sing ndi? Iki Om Pipah iki. Ngaten napa? Aku ketok tuwekku. Sebabe. Lah wong iki biyen jane nonton wayang isih ubelen nyelempit ning gong ngono lho. Saiki iso ngadeg gejejer ning kene. Dadi sidenmu kuwi apa ora wis tuwik iki? Ya ora ngono, ngurmati karo Pak Degareng ya. Coba disapa dhisik, sungkem sik. Wilujeng dalu, Kong. Ora dihormati ra patek. Lho, pripun to jenengan? Ya aja tuwek-tuwek to. Ya aku rumasane wis tuwek ning aja kong. Lah pripun? Om. Ya Om sik. Oh, ya Pak De. Bener Om mau lho. Om apa? Omplung ngono lho Om Dang. Go paidon to piye? Oh, ya wis ngene wis sakarepmu. Sebutan apapun tidak masalah, sing penting kowe tetep ngajeni marang wong sing luwih tuwa. Nggih, Kong. Ya tuh. Aja kong eyang ngono lho. Nggih, Yang. Anu ongkong tibane, yangku ndak dikira aku sing bau reksa. Oh, nggih. Wah, iki jane yang sing bau reksa. Ning tenan, saiki umurmu pira to, Nduk? 2 Pas kuwi, ra entuk dinyang. Pas. 20. Nggih. Sing sekolah. Tasih. Ning ndi? Ten isi Surakarta. Isi Surakarta. Kowe muridé Kota Ogrok kuwi to? Denggelmu mlocoti. Aku iki dosene otok-ongrok ora. Lah dosen iki karo aku Kota Ogrok kowe. Ha iya. Ya muridé Mas Cahyo. Nggih. Karo Mbak Kesi. Nggih. Ya ditenani sapa ngerti rezekimu ya ning kono. Nggih. Ya. Nggih, Kong. Aja banter-banter to kunge. Nggih wae. Wis duwe pacar apa urung? Dereng. Lah kowe iki gaweanmu apa 20 tahun ra duwe pacar iki? Lah kula nek gadah pacar dilarani terus kok. Wah. Piye rumuse ben ora dilarani anu?
Pak Gareng. Sik. Kowe dadi selama umur 20 tahun ki urung duwe pacar, mergo duwe pacar dilarani. Nggih. Tak kei rumus. Pripun? Sadurunge kowe duwe pacar ta iki? Nggih. Kowe duwe pacar, sadurunge kowe dilarani, pacarmu pedoten sik. Lha pripun niku? Lho lah timbangane kowe engko dipedhot, alung medhot sik. Ngono. Mula aja golek bocah nom, aja golek wong bagus, golek wong sing tuwek-tuwek ngono iki. Bener Kuwi kok keroki angler wisan ndeke kuwi. Nggih kan mbok ngoten. Wong sing temuwa sing iso ngomong kowe. Nggih, Kum. Aku iki pol-pole yo jangan bergerak kuwi. Ngene lho pedomane ngene lek golek pacar, Pripun? Pedomane 3-an. Napa niku? 3-an. 1 beriman, 2 tampan lahir batin lho ya. Nggih. 3 mapan. Ojo nganti gelem, ayo kita berjuang dari nol ngapusi. Kuwi idealis. Betul. Ngono kuwi. Idealis. Kuwi pedomane wong idealis ngono. Kok ngono? Golek pacar calon bojo ki ora usah 3-an mau. Lah napa? Loro wae. Lanang urip. Berarti wedhus kae ya lanang urip lho. Terserah. Ora golek wedhus wong menungso golek wedhus. Nek kowe ora sekolah sik ditutuke sarjana kaya Bu Kesi yen iso dadi dosen uga ngisi Surakarta. Amin pangestunipun, Kum. Kowe aja kanggung-kanggung lho. Nah pripun? Ya pangestunipun ngono. Pangestunipun. Ah. Kung. Iki bocah iki latah ya. Ya ngene-ngene, ora apa-apa. Sing penting ketokno. Sampai di mana kamu menjadi mahasiswa isi kepinterane sing wis mbok cecep ki apa? Nggih. Dadi Bu Kesi iki sing mbok cecep apane? Ngono. Nyapa sing nyecep aku kuwi malah. Oh sing nyecep kowe ya? Maksudnya iki Ilmune. ilmune. Lah iya. Nggih. Sing kowe wis mbok jikuk saka Bu Kesi apa? Yen aku percaya kuwi ilmune akeh. Yen kae sithik. Lah kok saged? Kae akeh sing wedok karo sing lanang. Napa nggih? Mula karo sing wedok wedi ae. Nggih to, Pak? Nggih to. Pancen tak akoni. Ning ya sebelahmu ya padha. Lek nang omah karo bojone basa kae ya. Oh, kae majikan kok. Ya Ki Apa wis sing dikersake Ula Tampar karyanipun Mbah Sukron Swanda. Menika. Lah iki lagi krungu ki aku. Nggih. Gandeng diparingi ayam panggang aturna sak becik-becike Ya. Nggih. Ngemate suarane Umi. Takul nggih kene to. Bebas. Jejer Desi iki. Wino kok Desi ora. Oh, Desi ki adine Kabul. Ngawut Nanu. Mate seri angkleng darma. Oprak iki. Oprak. Iya, cerita oprak. Hana cerita tingkae ula Nano. Ingkang samya jumburaya jenenge ula tampar wani gunjak garwane sang maha wiku anenggih kinaga raja sesilih nyinaga kini
Terima kasih. Suwuk siswa budaya ki mau. Suwuk siswa budaya. Dok dok. Ayo. Bayaran. Bayaran. Ora kudu dondol tandol nong. Ora. Wis versine wis baru. Heeh. Kaya anggere sego pecel metu ndang suwuk ae. Jawe manganku kapan iki? Sampeyan diniati tirakat prihatin mrihatini piyai Ngawi men saya barokah ngono. Oh, nggih, Pun. Nggih. Kula dongake mugi Ngawi saya ngrembaka kanthi lek-lekan dalu menika tirakatan sesarengan dongake Ngawi seluruh penjuru bisa ngrembaka kali sing Buddha Gudha Rencana saha lelara. Amin ya rabbal alamin. Bintang-bintang Madangkara masih ada Mas Gareng. Siapakah itu? Mbak Winong Nawangsih. Nggih. Menika ponakan kula saking Tulungagung. Ya, Kali Mbak Birgita Ayu. Wah, Nah, niki pun kula ikrarke dadi anak kula. iki. Nggih. Sok yen rabi aja sambat sapa-sapa, Nduk. Omong karo bapak, wis. Kok akad nikah bapakmu? Lek aku muslim untuk menjadi wali tak waleni, aku ora usah tanggapan tak maleni awakmu. Wis pokoke tenan apa-apa diragati karo Pak Cahyo. Tenan. Wiwit A nganti Z kabeh sing ragat Pak Cahyo. Iya, Wis. Ning wiwit bengi iki dan seterusnya lek nyinden aja njaluk bayaran ngono. Oh, ya tombok. Lah iya. Ora ya. Mbak Birgita karo Mbak Winong tambah Mbak Elisa dalam lagunya yang lagi tren Gitir Sumilir. Nonton ngemake. Apa? Nggih. Aku seneng iki kintir pinggir ki. Gitir Sumilir. Lah ya, semilir kena angin terus minggir. Iya. Maka Mbak Elisa tengah terus sing ngapit Mbak Winong karo Mbak Birgita. Ya, nggih. Apa? Maka dipun aturaken Gitir Sumilir. Dados.